Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channelnya 2R Rika dan Rudy. Aku tuh bocah Nendi. Panen buah naga. Nendi enak banget. Buah naga. Buah naga kesenenganku. Panen buah naga. Sak desa mangan kabeh. Nek gak mangan lesu dia. Iya. Panen deh. Panen deh. Wah, cita lho. Woi sita. Buah naga wae tau. Apa-apa wis kowe teh. Masak apa? Iya. Iki Ngemplek omah. ngemplek omah ngene ya. Iya. Ini Iki mister lele. mbok sapa iki Dik Bian Dik? Kalau ayo makan gedang apa? Ayo, Dik. Ayo karo dolan. Ayo Ayo, Dik, Dik. iki karo panen iki sik Dik. Ayo mantan gedang, Bu. Ayo tangan temen tak saleng kambing kok iki ya. Woe mesti Dik. Ayo model ya. Iya wis mateng kok. Oh, kambingnya mau iki ya. Senenganmu tuh Dik. Iya, buah naga senenganku. Sik dirubusmu dah. Mesti tau itu ya Dik. Biyen akeh. Akeh sak piro? Lah iki wis gembrambiang ngono. Akeh ya Dik biyen. Jangan ngono. Aku tak bebat iki. Mungkin aku nek dia iki ya. Duwe lek. Ojo tak bebat. Ayo jalan ngene baras. Ayo. Ayo embut-embut. Iki lho kene. Jalan delok TK. PK yo koko. Ya koko. Tahu bisa malu. Jalan ning gone baras. Masane kok sedigo kayak kawan. Heeh. Sapa iki Dik? Kayak Apa lek? kan embaras. Iki jalan baras. Kini ngomongin embaras pemirsa. Aku lan jupuk karo apa ya? Baras nih di sekolah kami. Embaras mesti. Udah sepi kaya. Sering koyo lek war. Aku itu tuku lek gaudi nih. Sepi kaya. Anong kali lho. Yuk sering koyo. Ngene iki. Kaya Nanti nem tuku. Teng Pas sering aja. Ndak apaan? Di tapi kok gak mateng-mateng. Cek mentah. Nggih. Lagi mateng kesel. injet. Oh, gak ngene iki mateng. Itu bukan apa ya? Punya kalau ijek tak dileneh. Oh ya, Matur suwun. matur suwun Dik. Lho tak dileneh iya tuh. DKI. Nomor di gaudi. Kayak nomor baras iki. Moh wong iki. Wis loro lek. Ya nek ngene. Matur suwun iki ngokoni lo. Sepi kaya. Cerikaya nang ngene lho. Ya ning kuwi mau. Baras paling ketokno sapi gak? Gak ditokno sapine. Kena di warung. Bukanya anu nih. Jam 8. Cetekane buka jam 8. Ayo kono nang apa masak piye? Ya, Dolan nih omahe baras. jalan main baras. Omahe baras sing ya loro nih omahe baras. Waalaikumsalam. Iki iki tinggo apa iki lek? Ijek bako. Tinggu Iki mepe iki apa to? mepe bako bae. Kene. Melayu paling enak kamera melayu baras. Kilo tas gini. Sampai gedek. Kayaknya tebak apa nih? Baras. Bakak minyak. Sabune wis didik. Sabune wedi. Makanane iki. Ya wis tak. Baras. Tiga iki aku. Ya nakangan dah. Wong penting kemangan. Wis ngono Sesuk mateng. Kan gawe apa? Saing gadis. Sirame Wis nawae. Ya jambu. Jambu tanaman ya. Ya tanaman. Jambu. tiga iki kok. Jambu ana tanaman. Oh, tiga iki. Iki apa, Mbak? Ina. Panganane Inang. Inang ini. Ada yang Nang pemirsa. Yo, penak nih kene, hangat-hangat. minyak.
Saya ada kamera ya. Lagi ya. Kok didelok. Kayak iki lho, matur suwun ya. Ya. Udah. Kok ngono Kak? Dada, Mbak. Mbak, dada. Ngene. Ya iya. Ngene. Oke pemirsa, dijajah karo Barat. Dengan skill waras iki Barat. Iki mau arep delok TK, Mbak, malah tutup. Kowe kena koko tekane. Tibalah apa-apa kok kono angwe. Nggih. Pokokan. Mungkin dolan Coba nggih. nek duit. Nggih, Ya insyaallah. iya, gue nek wis blocot gak lek duit kowe. Nggih. Ora ngurusi kowe. Mungkin Kuwi kon ndi oleh? Kok penonton, sing delok lho, Mbak. karo sing delok, Mbak. Karo sing delok. Sing teri kambi, sing ngeteri anu lho kon ndi. Dia sing nonton iki. Iki kok gak banter suarane kayak iso berat. Kok kuwi saya awake dhewe orang ngutak tapi nek gak banter gak. Oke, babok aku. Engko anu ya, ana gratisan sosis. Ya iya wong ndi? Yo konggone ambek Allah, Bakul. Iya bakul. dikei penonton. Dikei Dikei penonton. Diparingi penonton. Mbak. Diparingi sosis. Diparingi apa? Jajan sosis ning gone ning. Aku dikai jajan. Ya mengko awan, mengko awan. Dikai jajan. Ya apaan lho. Mengko awan ya. Ning digone. Omae ning. Nama Ming. Neng. Ning. Ming sapa? Ning. Adikku wedok. Nama- Kan namaku ya. Nggih. Siapa yang ngeteri? Koko. Ngono. Jero boleh jajan. Gudaki wong foto tuwek. Wong tuwek digudak. Orang butek iki pemirsa. Wong aku nang donya gak tau lah apa-apa. Ora ndek kakak, ora ndek apa, ora ndek ip. Kakaknya sampean kan melok kula to, Mbak. Lah iya ora duwe apa-apa. Lah iya. Kane batu oleh dhuwur kok merok marik gak. Kok dhuwur gak tau oleh. Lah sing wae sapa? Iya lek ati iso melok aku iki. Lama amrek hat angka apa lho. Oh, Sampai tinggu anu. Mbah opo ngono. Paling jajan ya matur nuwun. nggih. Apa lek wari ora ono. Iya coba nek brosot aja oleh. Nyak lanang kekah loro kok. Nggih. Masa duduk dulu lah. Insyaallah cewek Nek wedok. wedok sitok. Nek wedok kekae ya. Nek wedok kekae yo sitok. Nek lanang loro mlane dhuwit hati-hati ya. Nggih. Nek lanang loro. Nek wedok sitok. Iki insyaallah cewek. Nek bapak nek pasar to. Nggih. Iki saiki nyekel dhuwit piro? Yo cukup lah Dhuwit to ora? Nyekel. Dadi nek kok udah saiki murah kok. Nang pasar. Sono wis lahir tumbas. Citok-citok paling gak ora nek 2 juta ya wis. Sumber selapane ae. Nek wedok yo citok lanang loro. Nek selapane wis ngake-ngake toko Citok ya ora apa-apa sumbene. Nggih. Jadi tanya ning gini. Yo wis bandang ratus nggih. Ya iya. Terus. Ayo pada dicampur kan. Ayo udah. Kita jalan Sampai bekak kok nganggo iki. Oh, enggak Boten apa? Boten apa? Oh, iya tuh iso. Bisa pasalin. Lah wong Alah, bar boten ngawe apa. ora koleo. Ayo keluar mesin lantai. Terus sampe ning barat gawe gede-gede. Lu wong belemu kene ngopeni kok Besok aku ngerti nganu gua iki letong. Sapine masa kaya kuwi. Gawe didelok, Cik. Sapimu ora kaya kuwi. Sapiku cilik, Mbah. Kaya aku kuwi. Sapimu kaya aku. Nggih. Kuru. Nek guri delok gedang. Iya.
Awas dik lunyu dik. Iya. Gedang iki le. Pemirsa iki dijak ning guritane Delok gedang. gedang. Gedangnya landung-landung jere. Lunyu dik. Hati-hati. Iya. Cekelan aku wae. Iya. Ya muga-muga sampean diparingi ke wong dhuwur. Ana-ana nunyu lho. Nggih, Mbah, nggih atas-atas, Mbah. Nggo nomrak rambut ngene ya. Kene dalane kok dene hujan. Gedang wah. Lah kok taune kok. Taune kok. Ya saiki ngguri omah iki pring kabeh. Pring. Bikin sangkaan gini iki dik. Gini ngisor pring iki wadem. Ini lho. Kemarin di. Oh, rene. Ler. Wah, gedangnya mah toh dik. Walah. Landung-landung sih. Walah betul. Wedhuse waki ya, Lek. Oh, gini. Wis kene. Iya, Iya, duwe ternak Jasi kaya iki lho. Iya foto wedhusku. Nggih. Wedhuse kamu tua. Sik Lek ning kene sik dilik. Iya foto. Wah, ternyata sih. Oh, Tawa iki, Mbak. Tawa. Nggih kamu tua lah. Ini metengi ya. Lanang wedok, apa wedok kabeh? Oh, wedok kabeh. Oh, digede. Tidak ada bekok kene rene. Nek mak ngerti wedhus ngene iki seneng. mak Iki seno ning kene. iki ndek biyen ya akeh Lek wedhuse Lek. Wedhuse waki ndek biyen. Oh, Pakanane yo enak-enak ngene iki, Mbah. Selain ngene iki kok gak doyan. iki wedhus ana to. Tahu ya. Iki nek wis 2 tahun ya kena nggo kekah. Niki nggih. Ndek nane aku kekah iki dikecok sak mene. Anak. Terus dia korban. Kamto ya korban loro, ya wis. Nek 2 tahun loro goleh. Oh. Nggih. Jenenge kok iku apa nanti. Nek 2 tahun oleh. Terus aku umur 2 tahun. Lek warnes ning kono Lek. Pendak. Ya, ya. Ayo delok gedang. Delok gedang. Delok gedang. Landung-landung pemirsa. Aku ya golek emas, sang emas. Wah, tandurane iki apa pemirsa? Tales Lek. Tales gedang wah. Kuwi ya wis sandut tuwek. Yang ndek ngene. Ijek 6 Lek wi. Cek nom. Iki wis sandut tuwek. Gedang apa Lek iki jenenge? Jondek ta apa? Oh, jondek ya. Iki nang isine papat, petang pundun kae kuwi iki. Larang dene. Ya, matang kilo mo. Ki apa Lek? Mbok tak ndes-ndes ngono lho. Nganu, Kartindes. Oh. tugale nang paket nang nganu kuwi. Ning Indomaret. Oh, kok ini Indomaret gitu. Kok oleh wine kon ndi Lek iki? Oleh. Ndes-ndes. Ndes-ndes. Wis pokoke gedang ndas-ndas. Ning anu Indomaret. Ya, didol isine telu-telu lho. Oh, iya. Ngono kuwi. Lah kuwi enek kuwi tojo. Nek mateng kuning apa tetep ijo? Kuning. Kuning. Oh, Pak Woy cek duwe anu ya manuk ya. Cek. Manuk doro. Cek. Ndi biyen dituwe mbak iki kabeh Lek. Cek ya, temo. Ambek aku bereng dik biyen ki. Dirosik isine. Oh, anu. Balik sih. Ndi biyen Lek war duwe manuk anu to. Cek. Terkuku wake. Kono penggolo anu. Doro. Iya manuk doro Lek kok Takon terkuku. menek dhek nek nuju sekolah. Nuju panen Lek. Nek ngono ki dhek takon menek nang omahe kuwi. Biyen ning omahe terus didol nek bakal lewat dik biyen. Liwat. Manuk doro. Ya. Kasaiki cek nyundi biyen ketok wis diresiki Pak Ya, Woy. temo Dite. menek. Oh, Landingan yo kuwi nek get bumbu. mak iki wis njaluk ide Lek. Pemirsa nek njupuk landingan ning kene. Ya. Sindiki make yo mak digawe nganu. Bumbu. Ge bumbu. Iki padha garing Lek yo. Yo, lah wong gak ana wong mek. Kene wong mak iki. Ngarani botok mlanding.
Ini kira di itu ya, mboten nanti sing langsung mentah di mak ngoten nggih. Goreng sik nggih, goreng sik ya. Kangkung ya enek. Lagi dong telo. Ini sing nanduri sapa iki? Sing nanduri sapa iki? Nanti ke bakti. Gedung telo. Ya ya. Dong telo Lombok. Jangan iso koyo ngene ya. Gedung telo iki jenenge Dong telo. Nek niki napa? Talas. Tales. Nah, nggone pemirsa apa nek aran? Entek. Apa? Entek. Lompong mboten enten. Lompong. Lompongnya sing ngeten iki tapi ijo. Lombok oseng. Oseng. Lah ya jangan asem dioseng mbekan Nggih. anu Ngeten iki gak mirip tapi ijo. ijo yo. Kuwi lombok anu apa? Talas oseng iki. Iki langsung. Ya. Lombok. Niki enten telone, Dik. Ning jemben nek wis anu ki gumen metu. Wis mubeng nanti wis, ayo. Wis Wis. lek matur suwun Ya. wis didone tandur-tandurane. Heeh. Jan jos ini kenapa ya, Nek? Wis. Ya, mantuk ya. Mantap. Untuk Iki kayu yo wae lek. Bernegur ya lek iki. Iya. Iki tinggal adang. kalau nanti no kalau Masno kae. Kalau pemirsa Masno wonge ya metu kono alat. Masno macul. Wis Cik, penutupan Cik. Sandal itu. Mbut mau dik bengi krimes kok. Ini ya pemberat. Wis Cik, tutupan iki kene. Penutupan ya. Terima kasih pokoknya pemirsa ya. Acaranya pagi-pagi hari ini kita dijak melihat-lihat tandurane anaknya Baras. Bakas ngono. Halo? Mbah sapa? Ya bakas. Baras. Baras. Sekian ya pemirsa ya. Kayak untuk Mas Nono Masno wonge jagung. ngacuri jagung ngono. Kanthi jagung bakas panas. Mas tak wangi po. Kanthi jagung pat lho panas. Cukup sekian, terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banyune ndi? Dik, Ini kono mak. pencetno Dik aku nyekul iki.